nggon alas-alas jati-jati iki lho, alas-alas jati. Ternyata kene iki ya wong mancing tok. Kayake wong pit iki do ning tengah alas-alas ngene iki lho. Lho. Pit iki do ning tengah-tengah ngene iki, pit. Lah saiki tak mlaku saiki njajal. Pite tak kok kene iki sik. Pit kok kono sik to. Masalah niki nek spot mancing kene iki akeh banget spote memang. Lusuke terus nggon wit pring-pring ngene iki lho, kae enak sing parkir pit nang kono kae. Iki jenenge ngasinan ngendi aku ya ora dong. Sing penting ngasinan ngono ae. Lho, tapi nang kene ora enek wong anu tingkring. Nang kene rata-rata pasukan nyobok kabeh. Wah, banyune surut akeh banget lho. Nek nggih tingkring kene iki blas ora nyaman babar blas iki. Ora enek sing nggon sing penak. Iki rata-rata nyobok kabeh tapi sing mancing akeh banget. Kae anak sing tingkring kae loro tapi nang seberang kono. Iki rata-rata nyobok. Piye, Lek? Cilik-cilik. Kayak Wah, mantap, Ade. gede-gede. Apa sing mancing sing gede? Mancing sing gede iki. Lho, sing mancing sing gede. Lho, kene iki lho spote. Iki nek nggih nyobok jos banget. Lho, sing mancing ra umum. Tarak-tarak ngono kae. Kaya do bayar lapak ngono lho. Lho, akeh banget. Sik nek kira-kira ngarang kuwi lho, mburimu lho tebuke kethoken. Lho, tebu sakmono wis gerek gerek mancelasi. Lho kene iki lho. Nggone penak banget. Tapi ana juga sing mancing tingkring kae ning kono kae, enek. Kae tingkring kae, mung nek aku mlaku rono rekoso banget lha aku engko metune kono wae, metune lor. Lah kuwi. Nek sing tingkring mau genah iwak gede-gede to. Nang kene kan arep nyepil iwak kan ra mungkin. Posisine posisi adoh juga. Yo nek penasaran rene o. Nggon gang kuwi ngalor sadurunge dermaga lor. Oh, Mbah Galak kene jenenge? Walah, kene iki parkiran Mbah Galak. Lah parkirane ngendi to? Oh, lore Mbah Galak. Berarti sing nggon pas gang mau mlebu ku Mbah Galak. Walah. Lah aku sapa wae kok ora mudeng Mbah Galak ki ngendi kene? Urung tau diseneni masalahku. Ya berarti kan ndi Mbah Galak kuwi jenenge. Wong parkir kok ora bayar. Sing parkir gratis ya nang kene iki. Wes saiki tak sepilke lor ganti ya. Mau etan ya enek juga lur. Etan spote wah pokoke ngasinan ki full wong mancing sing jelas. Kon ndi? Ko Solo, ko Sragen. Wae seluruh Indonesia nang kene enek iki. Lho kene iki lur. Iki sing giretan mau lho nggon pokoke nuruti nek spot kene iki akeh banget akeh pol sing jelas. Cuma ya rata-rata nyobok. Alah. Oleh ora?
Heh? Lumut ternak Harma kok. Oh, oke itu. Oleh apa ora? Lah kowe tak tututi rene ya ora oleh ya percuma. Lah ndi balamu lah kene kan jute pirang-pirang gono ya. Sik. Nek kono kae liwate ngendi rono kae? Kaitan kae? Mabune dari cilik. Gang cilik aspalan. Berarti kulon anu kulon apa jenis? Kulon pacuan kuda. Sik nek tak. Mai Harmoko to, Om. Piye? Eh? Kalau Mai Harmoko. Aduh, yang tak linggih sik kesel. Asme mangan apa ora? Mboten nek, Om. Blas. Piye rek? Sing jari gede emang. Oh, lha ya kalah karo sing kono kidul. Sanduk dermaga kidul. Mau oleh gede-gede kok. Enak sing oleh 5 nyari bareng kok. Cacing. Ya, cacing karo pelet. Lah kabare lumut Harmoko piye, Om? Malah teko aku. Lah jare jenengan nyepil tang omahe. Ya, urung kok. Bener nyepil ning Sari Mulya. Di kawasan M Sodik. Yo Sari out sirat anak Sari. Heeh, sodik ngaco. Si Sodik ae lho, Sodik. Oke. Heeh. Sing ngakon kae. Iya. Lah gas sik ra gas rono. Lah aku kati dulu aku makan jam piro? Lah kowe rono arep golek apa? Rondo. Lah wong kono ki renek iwake kok. Saumpane iwake lho cilik-cilik mending daerah kene. Cuma nek iki urung oleh iwak berarti kowe dasare ya gek sial. Sadare ada kemampuan, Om. Ngakoni lho. Nek sing etan kae Fotomu kuwi botol gablek iki piye? eh Fotomu botol gablek ku to, shootingan kuwi. lah kiket mau tak rungi ya ora nyendol-nyendol kok. Lagi nganu kok ngubahke timbel wae kok tenengane kok. Jare sing penting ki anu lumute ben aja garing. Jadi anu atiku ugan. Wah, tak dulu kok tak kelari karo dolone sing bakal lumut dimolong. Lali piye dasare kene iki ya biang-biangan kok. Jare arep anu iki akibe nyamata. Lah saiki aku saumpamane arep marani sik kowe rono. Lah wong aku wis suwe wis lunga kok. Saumpane awan sithik kowe wis kukut nggon lumute. Ora bakal lumut kok. Wis ora bakal lumut. Bangkrut jadi. Alah, Kowe anu lumute Harmoko napa tek ra diterangi ngono Om. ora sida penerangan jenenge. Pindah bola. Kene ditunggoni ora anu. Ora haup. Mung sendal-sendul ora enek. Iwake. Wis pokoke sing penting simak wae video sing berlanjut. Pokoke lanjut ning dinding iku. Khusus ngasinan hari ini. Iki spot jas iki bola. Spot jas banget sing jelas nang kene iki. Ya nek masalah enek iwak lan orane ra ngertine sing jelas kene wong mancing ya akeh lho. Wong akeh sing mancing. Tapi rata-rata nyobok nang kene iki. Loh. Kar tingkring nang kene iki ya iso. Kok anggone jero juga lho. Kene jero. Iki asat kaitan kono. Mungkin kono ya nek wong mancing juga.
Ning saat iki sing ora nyobok ora ana wong mancing. Mungkin iki dina Minggu mungkin ya. Nek sing nyobok kae jek ana sing nyobok. Sing rame mau ketoke kono kae. Tapi kono kae liwat ngendi kon yo ora ngerti. Kono kae. Oh iya, hati-hati enek ulone. Wih, wis nyobok. Mungkin ya ora haup ya. Masalah kuwi pindah-pindah terus kuwi. Wis padha karo sing mau iki sebrange mau lho, nggone sotik mau. Sebrange nggone sotik mau. Tapi rada hati-hati bolo kae nek ulo nyebrang kae. Mbuh ulo mbuh biawak kae nyebrang kae. Ketoke ulo kae. Enek ulo lho, Pak. Nyabrang kae. Ulo nyebrang kuwi. Ulo tenan dudu biawak. Gedhe lur. Balik wedi wong mancing, malah prene. Oh. Balik rono neh. Ulo, bener ulo untuk biawak. Hati-hati. Ulo tok kene iki. Enek ronge mungkin ya. Ning etan kae ketoke wong mancing kae tingkring kae. Ning spote jos. Lah iki biasane nek nggon ngene-ngene iki biasane do mancing nengkreng ning kene iki. Mungkin iwak tok permasalahane iki kan banyu wis rada nengah. Banyu rada nengah ngene iki biasane iwak ngumpul ning kene iki, tapi kok malah ora ana wong mancing. Oh, ana wong mancing kuwi ana wong mancing. Iwak ngumpul ning kene iki biasane. Nek iki tingkring iki. Wah. Enak juga tapi mepet etan. Wah, piye le? Mangan ora le? Oleh iwak ora? Oh, nek kene ya nek wong mancing. Lah. Iwak sepira-pira gede-gede ra? Iwak apa? Abangan apa serinting? Iwak nganu, tentara. Iwak ndol-ndol kuwi ta? Wih, ya ternyata ya akeh lho. Akeh sing mancing. Ning ketok iwak ya iwak serinting kuwi paling. Iwak serinting piye le oleh le? Lah ketok wong mancing nek ora etuk wis meneng wae ngono kuwi. Sing mancing akeh ngesek teko kalen-kalen kono dipancing. Iki biasane iwak ning kene iki akeh kutuk, lele, nila, nek pas bejo. Lah kowe salah spot, kudune ngidul. Mau sing kidul ki tok gede-gede akeh. Abang-abang, nggo cacing. Sandit dermaga kono lho, lor dermaga. Oke, bosku. Sampai di sini dulu ya petualangan kita. Sing mancing do gabluk iki tok Mas arep nembak itu akeh Mas. Wis nembak urung? Wis nembak urung? Urung. Lah sampean nginceng kene iki kutuk tok kudune kene iki. Pinggiran kono nek ora kali-kali kono kae kutuk tok ae. Oke. Sampai di sini dulu ya spot ngasinan, pokoknya mubeng-mubeng iki mu. Ket ke dermaga kidul, terus nggone Mbah Galak.
Terus kene iki jenenge apa ra mudeng aku sing jelas spotnya susah dijangkau. Spotnya susah dijangkau. Yes kene iki ngono kuwi lah. Aku ra mudeng iki spot ngendi aku ya kayak pertama rene iki. Oke. Sampai di sini dulu saya akhiri. Apabila ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga yang nonton video ini diberi kesehatan, panjang umur, dimurahkan rezekinya, dan jangan lupa bahagia selalu bersama keluarga. Oke, saya akhiri di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa kembali dengan Mitos Channel di episode mendatang.